Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore ya guys. Alhamdulillah masih diparingi sehat walafiat, sehat lahir sehat batine kabeh semua family online dimanapun panjenengan berada. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya guys. Saiki ki jan tenan nek dipikir ngono wong meninggal dunia ki jan gampang banget guys. Koyok wong iki waras, tapi kita ki nggak tahu umur kita ki sampai di mana. Terus rino opo wengi nek mundut mungkin kan gak ngerti ya guys. Pokoknya intine kita itu harus pandai berdoa, bersyukur, harus saben dino ki kudune iso iya ya guys, bersyukur guys. Pokoknya awake dhewe tangi turu ki umur ki dadi genep suwengi sedina, angger suwengi sedina kuwi sehat, cek diparingi sehat ya cek alhamdulillah. Desih ini kadang yo tangi turun kuwi biar krungu adzan subuh alhamdulillahirabbil alamin. Desih masih diberi kesehatan, masih diberi panjang umur ya guys, iso ngrungokno swara adzan. Berarti tandane awake dhewe iki jek diparingi sehat. Saiki ki tenan guys, koyo wong ki koyo sing Pak Lilik ndek nggih iku piye yo gak duwe keluhan mau meniki sakit-sakitan wo piye wong yo ijek kerja, isek ning warung, isek numpak sepeda rono rene. Nek masalah ngeluh rasa sakit orane iki kan orang-orang ki gak ngerti ya guys. Wong cara mono yo ijek aktivitas, ijek kerja, ijek rono rene sing merasakan sakit orane kan apa ki belionya sendiri. Jadi yo ning jowo ki gak pernah ndek ngeluh aku ki awakku rasane koyo ngene apa nek karo kanca-kancane iki jere gak pernah. Cuma ki kok tiba-tiba mendadak krungu kabar nek meninggal. Jadi ini kan yo kaget ngono. Makane koyo awake dhewe niki kudu pandai-pandai bersyukur awake dhewe cek diparingi sehat. Wong mati kok ngenae ra umum ngono ya guys. Saiki kerja sesuk ora enek. Saiki cek nongkrong ning warung sesuke ora enek. Iku ceritane kuwi piye ya guys. Nek keluhane kuwi nek iku sing ngomong ki mbuh bojone, mbuh tanggane dhisik gak ngerti nggih, tapi kok enek wong cerita ki jere riwayate ki wis kolesterol duwe, terus tensine tinggi, tensi darah lho guys, kuwi jere yo tinggi. Terus karo apa tipes yo duwe. Terus nek diperiksa waktu pas kuwi kan 7:30 ki dibawa ning rumah sakit to guys. Iku diperiksa ki jere paru-paru karo jantunge. Kuwi semenjak belum meninggal, pas urung ninggal kuwi kan diperiksa Pak doktere. 7:30 ki jere mangkat ning rumah sakit. Terus jam 9 lewat sithik kuwi terus langsung gak enek guys. Wong digawa ning rumah sakit ki selang 1 jam ki wis meninggal dunia. Jadi niki dadak, makanya wong ki nek loro ki ndak apaan, rumah saku kok yo gak loro, yo jek numpak motor ngalor ngidul. Pokoknya wong ki do kaget serentak. Yo gemang ya guys, makanya umur ki rahasia ilahi ki yo tenan. Umur ki ora pandang kuwi jek enom, ora pandang kuwi wis tuwa. Nek wayahe dipundhut yo ora kenek di janjeni. Pokoknya sesuk yo wis gak kena. Pokoknya jam kuwi dino kuwi yo harus. Guys, makanya awake dhewe iki umur wis tuwa. Akeh-akehno baca sholawat, zikir, ndonga, muga-muga yo diparingi
panjang umur, diparingi awak sehat selalu, diparingi seger waras wengi karo Rino, ya guys jalukane. Tapi kan nasibe wong ya beda-beda, wong iki gak padha ya guys, nasib iki berbeda-beda. Pokoknya ya intine ya ndonga lah sing apik, njaluk karo sing kuwasa ki sing apik. Maksud iki sing apik iki piye guys, yo njaluk iki sehat. Iku kan wis sehat lahir batin guys, pol sugih wong guys kuwi. Ora enek tandingane, ora enek bandingane. Saiki nek dipikir yo kerja rekoso meskipun mangkat esuk ngantek tekan bengi, iku nek pikirane ayem, adem, iku yo happy guys. Happy, yo seneng meskipun rekoso tapi pikiran kan ayem. Terutama ki kok pikiran guys saiki. Pikiran. Mbok wong tengok-tengok panggungan duwe iku nek pikirane gak iso tenang, semrawut. Cara mbuh pikiran kuwi mikir apa kan dhewe juga ngerti nggih. Suatu contoh ki ngono. Iku mbok kon apa iku mbok kon uripe mbok kon tenang gak penyakit juga gak iso yo panggah tukul penyakit. Wong pikirane gak iso tenang meskipun ibaratnya bantalan duit, panggungan duit yo arep tuku apa-apa ibaratnya iso. Kuwi nek pikirane gak tenang, gak iso mikir sing diunggahno didono, pikirane dhuwur terus ngenceng terus ya dadi penyakit. Dadi gak iso menikmati hidup. Meskipun wong kumang kerja keras, banteng tulang, sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil ki umpamane. Tapi ora cekelan dhuwit, entuk dhuwit ya wis nggo tuku iki entek. Entuk dhuwit nggo tuku iki entek. Tapi nek pikirane kuwi seneng, ibaratnya pandai-pandai bersyukur, menikmati apa yang diberikan Gusti Allah. Iku wongnya ya sehat guys, meskipun awake kuru, meskipun Allah tetap sehat. Pikirannya seneng soal iki. Meskipun duit ki angger entuk entek, duit angger entuk entek, tapi kan pikiran seneng, mergawe rekoso ya gak masalah, tapi pikiran kan fresh, happy. Iku yo apa ki? Insya Allah yo orang nukulno penyakit ngono lho guys. Duh, ya apa yo. Yo ngomong-ngomong awake dhewe, ngomong-ngomong kosong ya guys. Maksudnya iki nepakno awake dhewe. Meskipun dhisik kuwi kadang wong kan loro ngene. Lah yo lah apa nerak-nerak ning baun lah apa kuwi rekoso melok ning baun, melok tandur, melok apa wong dhuwit ning omah yo enek. Kuwi sing nyawang guys, sing nyawang maksudnya. Lah tapi dhisik iki wong seneng mergawe kuwi, pikiranku yo happy, yo seneng meskipun kuwi rekoso, tapi seneng. Ngono lho guys. Jadi wong kuwi gak dek terus yo kemalo sawang sinawang. Makanya wong ki yo piye yo guys. Kadang iso cerita gak iso nglakoni. Sing abot kuwi emang lakon guys. Nek lambe ngisor dhuwur omongan ki mudah, tapi lakone kuwi abot. Nglakoni iki lho guys abot, nglakoni sabar, nglakoni ikhlas kuwi tarah ning jero nggone kene lho. Lambe ngucapno ikhlas iya sabar, tapi nek ning jerone kuwi gak iso nglakoni yo padha wae. Wis saiki cukup sakmono nggih critane. Kan iku kan nenek sing pertanyaan nganu toh guys. Pertanyaan family online sing pas waktu itu di vlog sama Pak Su di warung. Ciri-cirine iki wong iki gendut, ndek ngono lho guys. Yo ndek yo gak sebegitu ndek nggih. Gendut awake iki lemu, sing meninggal ndek ini ku lho guys. Ku berjenggot. Kenene ya nek jenggote. Terus rambutnya iki agak-agak keriting. Kan di vlog Pak Su pas nggo ngarepe ngene nek gak salah kuwi judule sing pas piye guys, pokoknya Pak Su nek gak salah bar kepaingan lah judulnya apa desa yo lali guys, tapi engko goleki kan enek sing Ibu Rusmiati mau ndak sing
orang sing meninggal kuwi ndak pas waktu Pak Su ngevlog ning Paingan, bar ning Paingan kuwi terus ning warung lah iku di goleki guys. Engko ora enak ciri-ciri wong ijek enom. Umure ki lho cek tuwek Pak Su, tuwek dhisik sampenge guys. Anggean duwe anak loro tapi cek cilik-cilik kok. Paling ya sekitaran 30-an lebih lah umure kuwi. Tuwek dhisik kok. Tuwek Pak Su, tuwek dhisik. Lah iki jawab pertanyaan family online iki mau tak jawab apa ning tulisan ngono walah kebak ya guys. Lah iki tak jawab dengan Viti nggih Bu. Iki dengan apa tuh Ibu Kalisa Rarlina. Lah kok angel men akune iki lho guys jenenge iki. Kalisa Nur Arlina. Kalisa Nur Arlina lah angele ya Allah Gusti. Iku kuwi komen. Tak wacana ya guys, kita bales pakai Viti ae. Ngono tak tulis ki walah kebeken. Ngantek kebeken kok pegel nulis iki engko nggih. Lah iku komen iki ngene guys. DC boleh minta tolong terawang jam tanganku D di mana hilangnya. Katanya Mas Bagus DC bisa lihat sesuatu yang hilang. Waduh. Aku yo iki guys. Pertanyaan sing iki sing DC bingung jawabe. Ngono lho Mas Bagus iki yo senengane piye yo. Asline iki aku ki yo gak iso nerawang ya guys, yo cuma piye yo ketepaan 100% kok DC ki bisa nerawang, bisa lihat barang yang hilang ki yo gak iso. DC ki yo cuma orang biasa, orang duwe kelebihan apa-apa guys, cuma ki kok yo pas ketepaan dino kuwi jam kuwi kok langsung cara tak hitung iki kok yo enek ngono lho, kok yo temok ngono. Dadi dhisik iki yo gak iso 100% iki gak iso nek terus yo goleki ngene yo kadang temok, kadang ora. Kuwi kan menurut kok hari pasaran dengan hari apa guys, hari pokoknya iki menurut pasarane karo dinone lah. Nah, ibu iki hilangnya kuwi pas hari apa dan pasarane ki opo ngono lho Bu. Dadi DC ki iso jawab. Lah nek ibu ki komene dino Senin iki kan dino Senin nggih, Senin Kliwon. Senin Kliwon kuwi jumlahe 12. Jadi dino Senin iku 4, Kliwon kuwi 8 guys. Dadi jumlahe 12. Nah, iku nek dino Senin Kliwon lho nggih, kadang kondang ilange wis ndek ini. Agek komen saiki dhisik kan yo bingung goleki piye. Kuwi kan terutama sing di pentingno kuwi dino. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangune terutama ki dino, pokoknya sing paling penting kuwi dino karo pasaran guys. Dhisik nek gak iso roh dinane kuwi yo dhisik yo gak iso nebak ngono maksude iki. Dhisik kan yo anut kok dinone. Lah ibu iki komentar iki pas hari ini kuwi cerota apa goleki nggih kan jarak 12. Senin ki 4, Kliwon ki 8, jadi jumlahe 12. Lah iku tiba ning sebelah barat karo utara guys. Jadi kulon lor. Lah tiba kulon lor. Lah omahe jenengan madhep nendi Bu? Aku ngene iki lho malah jadi bingung jawabku, malah bingung ya guys. Bingung sumpah dhisik iki gak iso
gak iso jawab sing piye ya guys, umpama tak tulis yo ngebak-ngebaki apa iku tulisan tak jawab engko ndang jarene dhisik iso ngono. Aku ki ya 100% ki ya enggak bisa. Kuwi kan cuma ketepatan ngono lho. Mas Bagus kuwi ya ngono, sithik-sithik kunci kontak motor kuwi ilang, sing dhuwit ning Telaga Tuwung pas waktu Mas Bagus ning Telaga Tuwung kuwi to. Dhuwit iki jarene kan 100.000 ki di lompet cilik ngono guys, karo ngomong-ngomongan ngono kae kan gak sadar ya duit iki dilempet-lempet dilipat-lipat sampai cuwilik ngono. Kuwi karo ngomong-ngomongan karo jagungan. Lah kuwi lali entuk endakok kuwi mbah kecering sebelah ndi kan yo ndekne yo gak eling guys. Lah iku langsung telepon DC ki ning omah kene. Dek, duitku ki ilang, Dek. 100.000. Nah terus dinane ki yo apa yo guys yo lali dese. Terus tak goleki tak angen-angen kuwi. Wis Mas, kuwi kan omahe Mbah Marsam kan madhep ngidul to. Nggih, Dek, nggih, ngono omahe Pak Kancil ngono. Lah iku ketoke jenengan ki pas ning sisih kiwa ning ngarep omah kuwi goleki etan kidul. Tak kon goleki etan kidul, guys. Pokoke sebelah kiri kene. Sampai ndeke mantuk kuwi digoleki bebek kuwi gak nemokno. Lah basa ndeke pulang, maksudnya wis arah pulang rene. Lah iku apane sing keri ngono guys, tase apa apane. Lah terus Ica ki ngeterno temok Ica karo Pak Kancil. Ya pas ning sing tak omongno kuwi, pokoke sebelah kiri Mas, goleki sebelah kiri ning nggon etan kidul etane omah ngono. Lah ndelale ya tenan guys. Tapi nek pas ngono kuwi katepaan ngepasi dinane iki pas tepat ngono kuwi kadang yo jenenge karangane wong ayo guys, nek nerawong ki dhisik betul-betul gak bisa. Cuma kok yo katepaan pas dino kuwi apa ki ngono kan yo nek pitungane to guys. Terus nek tiba apa ngono kuwi yo kadang ijek temok, kadang nek tiba dalan kuwi ya wis musno, kadang wis ditemok wong, ngono kuwi ya gak temok. Jadi karek nganune ku malu. Nah, mungkin ae nek jame ibu iki ya. Kuwi kan nek dina iki ya Bu, iki ya maaf nggih, dhisik kan ya 100% gak bisa. Mangula dhisik tak omongno gak iso. Cuma nek komen kok ngepasi dina Senin, pas hari Senin iki, lha iku tak hitungi kuwi wis tiba alas Bu. Maksudnya alas kuwi yo iya yo di tengah-tengah maksudnya. Kok nek cek rezekine yo temok, tapi nek gak ijek rezekine yo mungkine wis mabur ngono guys. Kuwi nek pas ilange dina Senin iku, lah engko tang urung dina Senin kuwi wis hilang. Terus ngomongi komene jenengan pas dina iki. Dhisik kan yo bingung toh jawabe. Marai yo piye yo guys, jenenge wong ning HP nek langsung ngebel dadak sekolah sakal kae kan iso lah. Tapi nek wis hari-hari sampean yo ilange dinane apa ya aku ya lali deh. Lah ya kuwi sing gak iso nrowong iki kuwi dhisik iki kok gak iso guys. Asline iki ya cuma ketepatan ngono tok. Nek kon nrowong kok son iki ndak dina apa ngono kuwi dhisik blas babar pisan. Dhisik iki ya gak nek terus 100% aku iso ngono kuwi ora. Ya ketepatan ngono kuwi mang tok lho guys dhisik iki. Ora nek terus koyo walah mbah-mbah dukun sing ngono kae iki ora. Aku ki malah wedi nek diarani ngono-ngono iki malah wedi yo guys. Dhisik iki ora cuma orang biasa, ora kok terus walah koyo sing iso nganu ngene-ngene. Aku ngono ki malah Ica kuwi kadang tak suweneni lho. Dek, kowe iki dek iso nganu ngene-ngene, Dek, ngono. Anu dukun aja ngono gak apik. Ora dukun, aku ki yo wong biasa. Ora nek terus walah sing iso bedhek ngene-ngene kuwi ora guys. Kuwi iki aku ki ya cuma kok dina anut dina karonan apa petung-petung ngono ki tok. Aku nek kon rawong apa ngono kuwi iki
blas babar pisan, gak mudeng gak jowo tenan. Dhisik nek omong yo nek ora yo ora. Tapi nek pas cara mono kok dinone iki de dhuwitku ilang, kontakku ilang, manggone ning ndi. Kuwi pernah guys, Mas Bagus kuwi bar Jumatan kuwi agek sadar kontak motor iki ning ndi yo. Maune urung budal Jumatan kuwi yo gak kelingan apa kontak ki mang ning ndi kontak motor lah. Basa arep budal Jumatan kuwi bingung goleki kontak. Posisi DC wis mantuk. Kuwi jamane DC sik kerja ning kono. Wis sampe do budal Jumatan ki aku ditelepon nang omah. "Dek, kontakku ilang, Dek, ning endi?" Goleki sisih kidul kulon aku ki ngono. Takon goleki sisih kidul kulon. Lah ternyata tenan, guys. Pas waktu Mas Ajis ki makani kucing ning sebelah rumah sing isih kidul kulon kuwi. Temoke yo ning anding kandang kucing kuwi. Gak yo aneh. Mas Arifin maten sampai yo, "Dek, kuwi kok yo roh ae." Padahal ngono dhewe yo gak roh lho, guys. Yo blas gak ngerti, cuma kok dina kuwi nganune kuwi yo pas kon goleki ngono kadang yo temok. Kok bukane aku ki sombong, bukane anu yo gak yo, guys. Terus yo jute yo temok tenan dapakno nek ngepasi apa iku isek rezekine ngono lho, guys, maksude. Terus akeh guys kene iki kadang ki aku maten iki yo isin. Isin ku ki ngene, kadang ki tangga ki mlayu rene, guys, teko. "Mbak, jere sampean iso goleki nek dhuwit ilang opo ngono kuwi." Lah dhuwit ndek iki ilang, guys. Tak critakno guys suatu pokoknya kudu guyu yo gak ngono. Tanggaku dhewe kene mbiyen dhuwit ki jerene 200. Pokoke 200 ki pokoke gembel gak enek 50 2 lembar ngono. Jerene iso cek tulung Gus, anu golekno. Lah entuk goleki ning ndi, Mbah? Aku ki yo ngono. Ilange dina apa ngono. Tapi wonge wis meninggal dunia, guys kuwi. Iki tak omong nggih sepurane nggih. Wong yo oh yo tenan. Lah kuwi terus wong iki ngene, pokoke iki elingku ki yo ning dompet, Gus. Tak kene dompet, lah kok dompet iki gak enek. Ilang sak dompet-dompete ngono. Ndak digowo maling kok urung-urung aja ngono, Mbah. Aku ngono gak oleh seuzon ngarani iki dijupuk sapa ngono lho, guys. Maksud iki tak pengen aja ngono, Mbah. Kuwi ngono jenenge seuzon, nuduh wong kuwi gak apik. Aku nek go ngerti anu dhewe lha nek cara mono dimalingi wong lawangku jute yo jek utuh ora dicukil ora barang ngono. Lah terus tak goleki tak nganu tek ngene kok dinane ku mau jebule apa, guys? Jebule dhuwit ku mau sak dompete iki digawa tikus ning ngisor lemari. Iki tak kon goleki sisih lor etan. Tak kon goleki buwepek pokoke nek urung temok pokoke goleki terus, Mbah, aku ngono. Dhuwit kuwi ketok iki gak metu ka omah, ijek ning jerone omah. Tak ngono guys kuwi. Ternyata apa digawa tikus mblusuk ning ngisor lemari, ning ngisor ngene iki lho. Kuwi basa temok ki langsung mlayu ning weke dhewe neh. Alhamdulillah, Gus, wonge wis setengah tuwa kuwi. Go sepeda ngono, guys. Alhamdulillah temok ngono. Tapi temok wis ora kena tak nggo tuku. Lah kenapa, Mbah, ngono? San dhuwit didono aku, guys. Jebule dikrokoti tikus sak dompet-dompete kuwi mau. Ya Allah, ngene iki piye, Gus? Enggak apa-apa. Kadang ki enek Mbah sing apa wong lewat sing uang rusak anu kae kan dijoli sak ngono kae lho, guys, sak ikhlase yo tetep kepotong tapi kan dijoli tak kon ngenteni bakul dhuwit sing suwek-suwek ngono kuwi. Lah kuwi terus ngene mangkane yo, Mbah, jenenge wong ki aja sok seuzon, aja sok nuduh wong. Lah ngene iki nek ngene iki jek sampean mang nuduh aku ngono. Iya ya sepurane yo, Gus, ngono. Mangkane sok mbeneh kuwi hati-hati aja kok nuduh wong sembarangan ngono. Piye ngono kan tak pengen ya, guys, tak ngono lah kok blalae tenan. Temoke ning sor lemari sak dompet-dompet iki krowak kalong separo, dhuwit iku mang yo kalong. Angkane iki wis gak enek. Pokoke kalong cara lembaran ngono iki kalong meh separo ngene, guys. Digerikiti katut dompet kuwi mau. Malah jan tenan kok. Ngono ki dhewe ape dikek dhuwit, ape diopahi lah tinggo apa aku ngono. Wis ora usah minta dienggo blonjo. Dhuwit mesti 200 saya ora kena mbok tukokno malah ape mbok eno aku. Tak ngono. Ya wis kumangi yo, guys. Pokoke
ngapuntene mawon kalih Bunda sapa iki Kalisa Nur Arlina. Pokoknya sepurane ae nek dhisik gak iso jawab nggih, soalnya dina-dinane yo gak ngerti. Gak pas dina apa, pasarane apa jenenge dhisik yo gak ngerti, tapi tak kon goleki nek cara dina iki mau ya aku mau lor etan. Kulon lor guys, kok loretan. Kulon lor. Pokoknya goleki kulon lor di antara omahe jenengan kuwi sebelah kulon lor. Lah iku pas dina apa nganu apa dhisik juga gak ngerti ya Bu, ilange iki cara dina apa nganune parake ning ndi. Nek parake kuwi ngulon ngalor. Engko tang pas waktu jenengan perjalanan kondi-kondi. Lah iku tak hitungi kok wis tiba alas. Jadi yo 50-50 yo guys di antara temok dan tidak ketemu. Angger wis tiba alas, tiba dalan. Ngono ku yo wis jarang guys, jarang ketemu nggih. Wis ngono ae. Sesuk dilanjut neh. Kok ngapuntene mawon sing kathah keluarga dhisik nek gadah salah, gadah luput, gadah kesalahan sama panjenengan semuanya, dhisik minta maaf yang sebesar-besarnya ya guys. Wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.